Wong bojo sarate kalih. Napa kalih sinten? Wong bojo sarate kalih sinten? Ingkang tansah kula hormati keluarga besar Irmas Ikatan Remaja Masjid Ikatan Remaja Musola, terutama Musola Al Istiqomah yang saya banggakan, Remus atau Remaja Musola yang saya banggakan, Remaja Musola Al Istiqomah. Umumipun sedaya para Irmas Irmus semipiran ingkang tansah kula banggakan kula hormati, karena di antara orang-orang atau pemuda-pemudi sing ahli swarga diantaranya adalah pemuda-pemudi sing atine nang masjid nang musola. Angger ana prawan umur 70 tahun atawa bujang 70 tahun koh dela-dela maring masjid, dela-dela maring musola, wis semestine tur wajar. Wong dela maning nyong orang ngomong lo ya, angger wong umur 70 swidak utawa gedene 80 tahun subuhan tukluk-tukluk maring musola, subuhan tukluk-tukluk maring masjid, jam 4:30 mangkat nggawa banyu wudu, ngenyangking sajadah, kalungan rukuh, kalungan sajadah, lumrah tur mestine lan wajare. Tapi nek ana bocah 17 tahun mangkat maring masjid, mangkat maring musola, as-salatu khairum minan naum. Kue sesuatu yang luar. Ingatase bujang 17 tahun kok mangkat tukluk-tukluk maring masjid musola, perlune ora mung melu jamaah tapi miwiti kon pada mangkat salat berjamaah. Mulane sing digayu adalah nang mipiran ana suara adzan. Memang sing jenenge suara adzan sejagat ora tau mandeg. Soale kaya gie Surabaya rampung adzan ditambahi maring sing sengulone. Dadi sejagat gumirat adzan selalu saut-sautan. Contoh, dadi antara bumi bunder bumi kue bunder nang Papua rampung adzan ditampani nang Maluku gari adzan. Sing Maluku rampung adzan tampani sing nang NTT NTB gari adzan. Sing NTB rampung adzan sing nang Bali mulai adzan. Sing nang Bali rampung adzan sing nang Banyuwangi mulai adzan. Banyuwangi rampung adzan sing tekan Ngulon tekan Solo rampung mulai adzan. Sing Solo rampung adzan sing Cilacap kari adzan. Purbalingga mulai adzan. Purbalingga rampung adzan sing Jakarta mulai adzan. Dadi selama jagat gumirat kiye seluruh saut-sautan adzan selalu berkumandang. Tapi nek nganti adzan mandeg tanda-tanda kiamat. Mulane kula matur insyaallah kiamat esih suwe. Kiamat esih. Soale tanda-tanda kiamat ya memang tanda-tanda kiamat wis mulai ana. Di antaranya adalah nek nang Purbalingga salat Jumat ngimami kue wong lanang oke. Tapi sing khotbah salat Jumat sing dadi khatibe wong wadon gara-gara nganggo dalil emansipasi wanita. Kan nang mipiran sok kaya gue, ayo sing dadi bupati aja mung lanang. Oke, sekarang Budia Hayuning Pratiwi sosok emansipasi wanita. Dulu 2001 sing dadi presiden aja mung lanang lah ya pisan kalau wong wadon. Oke, 2001 terjadi presiden perempuan namanya Ibu Megawati Soekarno Putri. Oke. Sing dadi bupati wadon, sing dadi camat wadon, sing dadi lurah wadon, sing dadi RW wadon, sing dadi RT. Oke, ora masalah. Tapi nek dalil emansipasi wanita keblandrang keblondoro, orang nganggo aturan agama mengkonang mipiran anak kalimat ayo sing khotbah Jumat aja mung wong lanang pisan kala.
wong wadon. Nek nganti terjadi khatibe atau sing khutbah Jumat wong wadon, itu tanda-tanda mempercepat datangnya kiamat. Sing khatib wadon salat Jumat, khatibe wadon salat dina Jumat, insyaallah setune kiamat. Allahumma iya. Kiamat amin. Mula sing disuwun, sing salat apa? Subuh, sing adzan subuh, sing suarane gentawang ya kuwe bocah-bocah umur 17 tahun. Suarane kepenak, dirongokna ya kepenak, tur menggugah semangat. Kan beda cerita, sing adzan bocah, sing adzan bujang, sing adzan anu anak muda. As-salatu khairum minan naum. As-salatu nedawa naume cendrek, aturane kaya gue salat. Soale as-salatu khairum minan naum, salat luwi apik ketimbang turu. Kuwe nek cara Mekah Madinah salat dawa naume cendrek, wong sembayange sing dawa turune sing cendrek. Angger nang mipiran malah ora. As-salatu cendrek banget. Khairum minan naum, turune dawa. Syukur-syukur singatan bocah nom. Kan beda cerita nek singatan bocah nom. Ih, suarane siapa ya? Minimal anak penasaran. Oh, ke bocah nom. Lah, beda nek singatan bujang 70. As-salatu khairum minan naum. Sing krungu langsung pancal kemul turu maning, lewi-lewi ditambah grimis. Oh, semakin bukat. Lah, mulane bangga mipiran Ikatan Remaja Musola atau Irmus utawa Remus Remaja Musola Al Istiqomah. Soalnya nek ana wong 70 tahun ngambah, sering ngambah masjid musola itu hal yang wajar. Memang mestine, memang sewajar, memang kudune. Sing bahagia, sing hebat, luwi-luwi hebat adalah esih nom masih muda, atine wis gelem ngopeni musola, wis gelem seneng ngambah musola, wis pada seneng ngambah masjid. Maksudnya kayak gie. Kulo kadang-kala ditakoni Mas Ulin, iza nyong arep takon kayak gie. Mien zamane malam tahun apa? Malam Idul Adha atau Idul Fitri kan takbiran. Iya. Lah ternyata jam 9 wengi, jam 10 wengi, bocah-bocah lagi semangat takbiran, lagi seneng-senengin takbiran, ternyata digentakon pada bali ngumah. Balik, wis wengi, balik. Kene lagi semangat-semangate. Bocah-bocah SD, bocah-bocah TK, lingkungan sekitar musola pada nyekel toa, pada nyekel mik, pada nyekel, seneng banget takbiran. Malah ibu nih dengan sepedenya. Bocah-bocah mulai jam 9 balik turu sewengi aja ngorong-ngorong. Padahal dheweke sing ngorong, bocah sing takbiran, ibune sing ngorong. Kalau sampai terjadi wong mulane cara gula angger masjid musola esih nariki maring masyarakat, esih dadak ngajukna proposal tulung gawe masjid musola ora perlu sing lek-lek, ora perlu sing main-main banget, saperlune. Soale nek masjide terlalu terlalu apik, padahal kue nariki duwite masyarakat, dadak proposal, dadak njaluk sumbangan. Begitu masjide dadi, musolane dadi, bocah-bocah saking jagane masjide wong kue ana nang kono, ana AC, ana warna-warna, bocah-bocah ora oli dolan nang musola, bocah-bocah ora oli dolan nang masjid, bocah-bocah ora oli dolan nang sekitar masjid lan musola.
akibate bocah lagi semangat-semangate ngamba musola, lagi semangat-semangate ngamba masjid, lagi seneng-senenge nyebut asmane Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, lagi semangate nyembah, lagi semangate ngamba musola, lagi semangate nyebut asmane pangeran kang maha gede maha besar Allah, lantaran takbiran bocah digentak nang wong tua, balik wis wengi arep ngapa, balik turu. Bocah lagi semangat-semangate, akhire bocahe mutung, akhire bocahe ngambek, ngesuk diperintah ngene masjid, moh mbok digentak maning. Beja temen nek nang mipiran bocah ngamba musola ora mawi diperintah kehebat. Kan siki bocah diperintah ngene maring musola ora usah HP-an bae, TikTokan bae, game-game apa cara game-game siki jenenge apa? FF apa? PUBG bangsa ini kayak gitu lah, nonton orang tulanan. Lah, apa ya? FF benar ya? Wis lah. FF anak PUBG anak pakai bocah game-gamean. Bocah nganti diperintah kon dolan, nganti diperintah kon mangkatmu, salat saking dilok dolanan, HP game-gamean dan sebagainya. Mulane aja nganti bocah-bocah kue mutung nek si kita ya sing ramek napak Daryoto, si kita ya sing ramek napak bari, tapi perhatikan 20 tahun mengarep sapa sing arep ngramekna musola nang mipiran nek utuh anak-anak kita hari ini, nek utuh bocah-bocah zaman siki. Mulane anak kalimat subhanul yaum rijalul ghad, anak-anak hari ini adalah pemimpin di masa yang akan datang. Siki bocah-bocah cilik-cilik pada gawani snack, pada jajan, pada turu nang pangkone ibu, mangkat masjid, mangkat musola, mangkat pengajian, ora masalah. Dan kudu besok anak-anak kita hari ini sing ibune gawa bocah lagi turun tuku jajan, tuku gembus dan sebagainya, besok 15 tahun mengarep, 20 tahun mengarep kang mipiran anak sing dadi bupati Purba. Ora nutup kemungkinan. Lah iya, dari Bu Tiwi, Budi Ayuning Pratiwi ngenteni bupati sebelumnya, dari bupati sebelumnya ngenteni bupati sebelumnya Pak Triyono Budi Songko, itu terus genti orang nutup kemungkinan 20 tahun mengarep, 20 tahun ke depan genti anyar, tidak nutup kemungkinan sing dadi bupati Purbalingga asale kang mipiran. Amin Allahumma alhamdulillah. Nggih pura hebat niki remaja masjid, permus remaja musola al istiqomah, muga-muga barokah Allahumma. Lan sedaya para rawuh bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, mustamiin mustamiat rahimakumullah. Allahumma monggo sarang-sarang kalau derekaken manukung kucing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat salam tercurah kasanjungaken dumateng baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat milai dunya tumugi benjang akhirat. Allahumma. Syarat masyarakat mipir mendapatkan syafaat kanjeng Nabi adalah aktsaruhum alayya sholatan, memperbanyak ngakeh-ngakeh nama casa. Mulane Mbah Yai sok ngendika nek pikirane bunek sing diwaca bab 90, 30 pertama, 30 kepindo, 30 kaping terakhir. 30 pertama sing diwaca astaghfirullahal azim, 30 kaping pindo sing diwaca sholawat Allahumma sholli ala Muhammad, sing nomor 3 sing diwaca 30 kaping terakhir la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Faedahe apa nek gelem maca bab niku? Astaghfirullah ping 30, sholawat ping 30, maca la haula wala quwata illa billah ping 30, insyaallah menangi barang sing apik. Cara bahasane wong ngimpi alak, ngimpine diwurungna tapi nyatakna barang sing bagus. Amin Allahumma. Kula jenengan sing dikepengina adalah karepe selamat dunyane lan selamat akhirate. Mbah Yai kae nek ngaji wong wadon kuwe gampang suwar gane. Amin. Wong wadon kuwe gampang suwar gane. Umpamane gemien umpamane gemien nyong kena ditakoni karo Allah, direquest kena nyuwun karo Allah, jan kula kepengin dadi wong wadon.
Kenapa? Siji, wong wadon kuwe gampang suwargane asal nang mipiran cekelan ngilmune. Wong wadon ahli suwarga cekelane nomor siji salat fardhoha, salat fardune mantep. Loro wasammat syahruha, puasa Ramadane kecekel apik, umpamane anak utang ya dibayar. Deling-eling Ramadan wingi wong delaman ngarep Ramadan maning. Siki wulan Sapar, wulan Mulut, ba'da Mulut, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sadran, puasa. Lho, delaman ning wis puasa. Lah wingi taun kepungkur jenengan deling-eling puasane bolong pirang dina. Deling-eling apa 17 dina. Ya, deling-eling pirang dina bolonge mergane wong sing ngali swarga diantaranya adalah siji salat fardhoha, gampang apik perkara salat fardune 5 wektu maktubahe. Sing nomor loro wasammat syahruha, ya kuwe apik puasa Ramadane. Sing nomor telu ki sing paling penting wa ata'at zaujaha, taat kepada suami, taat karo wong lanang. Nduk besok kowe bojo wis gelem dadi bojone, mulane kudu taat apa sing dadi mestine. Ngalah sawetara, sing penting ketemune apik kabeh, aja atos kabeh, mulane wong bebojoan saling melengkapi. Jere oke, tak tidoki sampean mbok kepengin ngerti. Kenang apa pancen wong bobojoan kuwe saling melengkapi, tak tidoki sebagian kecil bae. Kula didhawuhi kaya niki kali gurune kula. Nak, nggih. Kowe arep bojo apa ora? Lho ya bojo Pak Kyai, mangsa ora eman-eman le sunat. Iya. Lah, mudhisit aja guyu-guyu disit. Wong lagi ngomong. Lah, pripun maksudnya Kiai? Silahkan kowe bojo mangga sing kowe senengi mekaten Pak Kiai. Iya. Terus banyak hal sing kudu di ngerteni. Contoh Mbak Yai, wong bebojoan ora mung modal seneng tok. Apa maning seneng perkara banda sing dikulit seneng lahir batin. Tulus jiwa raga. Gelem sugih ya kudu nampak melarate, seneng karo anake ya kudu demen karo wong tuane. Nggih. Lah ngodisit. Lah kula diaturi, nak tak tidhoke ngilmune ya. Nggih. Mas-mas mburi wong lanang kepala rumah tangga golet bojo kudu pilih-pilih, aja nganti ora pilih-pilih. Soale sing dadi wong wadon adalah calon ibu. Al-mar'atu imadul bilad, idza saluhat saluhal bilad, fa idza fasadah fasadal bilad. Perempuan adalah tiang negara. Wong wadon adalah tiang negara. Al-mar'atu imadul bilad. Wong wadon adalah tiang negara. Salat tiang agama. Nek bapak-bapak tiang jaler. Iya. Wong wadon al-mar'atu imadul bilad. Idza saluhat saluhal bilad, fa idza fasadah fasadal bilad. Perempuan adalah cagake negara. Nek apik wong wadone ya apik negarane. Nek rusak wong wadone ya remuk negarane. Sebabe karena wong wadon adalah madrasatul ula, sekolah pertama bagi anak-anak. Lah anak-anak kuwe sapa? Anak-anak adalah calon presiden, anak-anak adalah calon gubernur, anak-anak adalah calon bupati, anak-anak adalah calon kiai, anak-anak adalah calon kontraktor dan sebagainya. Asale kang bocah lah bocah asale kang ibu pendidik pertama wis nang jero weteng be 9 taun 9 bulan 10 dina.
sangang bulan 9 tahun. Sangang bulan 10 dina gwenduk mulane aja wani karo wong tua biyung ngayar ngeyer wetenge gedhe abote ora lumrah be mari ngendi-ngendi wetenge digawa Bu ya ora jere labot gledang nang lemari ora ngari ngendi-ngendi wetenge gedhe digawa ngayar lagi aja maning jalan-jalan sing rekasa wong turu sing kudune enak berekasa melumah ya ora kepenak miring ya ora dadi kemurep apa maning rekasane kaya ngapa kaya ganjel dongkrak kaya kae ya Allah mulane dadi bocah jawane karo wong tua ora kudu bahasane sing alus kula matur nduk ora kudu bahasane sing alus tapi diperintah sing sami'na wa ata'na aja nglarani karo omongan sing manut dawuhe wong tua ora kepengin dipunjung ingkung gajah wong tua mati ora kepengin didadekna wujude kijinge karo emas sing warna-warna ora tapi nyawang anake pada taat karo pangerane bekti karo wong tua mati pada gelem ziarati li kuburane niku sing diperep-arep karo wong tua sing dikepengin karo wong tua nggih napa nggih mulane almar'atu imadul bilad modele bocah kaya ngapa ora ado kang wong tuane ana kalimat birru abbaakum tabirrukum abnaukum bocah modele kaya ngapa tetep ora ado kang pendidikan pertama wujude ibu karo bapak nang wetengan wis dididik 4 bulan pelajaran 4 bulan diberi ruh oleh Allah wong mipiran gawe acara selamatan sodakowan wong jabang bayi diparingi ruh oleh Gusti Allah dan beberapa perkarane jatah umure jatah rezeki termasuk jodone sapa wong ngendi tenang saja yang namanya jomblo pasti akan berakhir nek ora berakhir nang pelaminan ya paling nang kuburan tapi jelas pasti akan berakhir. Loh kenapa Anda belum juga kunjung menikah? Jawabannya gampang, mencintaimu adalah pasti tapi memilikimu hanyalah mimpi. Aduh ya bro ya iya kiu mbok jelu Allahumma shalli ala Muhammad ya mulane wong wadon mulane cara bahasa sing simpel bae kaya kiye nah saben wong punya titik kelemahan terutama nang dina goyangan apa mbah kaneme bocah kanem niku nek cara wong tua kanem berarti napa dina kenem laire kuwi dina goyangane bocah berarti sedina sedurung laire berarti dina goyangane nek bisa golek ta wong wadon kuwe dina goyanganmu mas sing wadon kuwe dina kuwate dina kuwate kuwe apa karo kapate hari kedua laire karo dina kepapate laire kuwe karo dan kapat karo kapat termasuk bapak nek arep nyunati bocah nek bisa nang dina karone bocah atawa kapate bocah ki ngaji perkara ilmu Jawa main wong Jawa ora ilang Jawane bukti hari ini wong mipiran kelangan Jawane nganti panengko tetembangan Joko Tingkir ngombe dawet kue bukti salah satu bukti wong Jawa ilang Jawane siki wong Jawa mbak takoni artis Korea sapa bae apal banget apa sih jenenge juk cengkok apa ya wembok apal kon ngapalna produk skincare apal kon ngapalna regane skincare apal kon zaman siki lagu-lagu sing sedih apal tapi kon ngeling-ngelingi dina pasaran ora apal sampean dina anapira itu pasaran anapira bapaknya mendel sekedap takon bocah-bocah nek bapaknya sing nyong orang nguyai ayo dina anapira apa baik Kang Minggu Senin Selasa Rebo Kamis Jumat Sabtu apal pasaran anapira 5 maju 1.000
Ayo maju 100.000. Ini Maryati terus sama melu. Pasaran ana 5 apa baik maju ngene. Ya, gue. Maju. Mike Mas, Mike pundi mik paringi mik. Mas mik. Nah ini gini. Oh, siapa namanya Mbak? Tri Agustina. Partiem. Mbak Tri Agustina. Putrane Pak Sinten, ayo ngayu temen. Lah wong wadon ya dialem-alem lah ketri. Mbak Tri Agustina umur berapa Mbak? 19. 19. Berarti ya bedanya ya 4 tahun lah. Bedanya 4 tahun. Dah, terus niku sekolah teh sing nggih. Teng pundi? Sistemik Widya Utama Purwokerto. Oh, kuliah. Alhamdulillah semester 2. Ajeng Tiko. Ajeng Tiko badhe Tiko alhamdulillah. Wong Jawa aja ya dalam maning ketone iki. Dalam maning ketone za. Wis keton bathuke mandan biru. Iya. Hingga alhamdulillah. Pasaran ana 5 napa mawon, Mbak? Pon wage kliwon manis paing. Sing urut jajal sing urut. Oke, aja ora urut wong nyatane niku sing urut. Asale Kang Kliwon Kri nek kula ngugemi Kang Kliwon dari Kliwon Kri napa Mbak? Kliwon. Kalian ya, jenengan kudu hafal. Kliwon manis paing pon wage. Kliwon manis paing pon wage. Apa Mbak? Kliwon pon wage. Ke urutane tak tidoke. Kliwon manis paing pon wage. Kliwon manis paing pon wage. Apa Mbak? Kliwon pon manis wage. Ke ketone grogi. Yes, ora apa-apa. Jenenge arane ndeleng bocah ganteng ya kayak gila lah. Kliwon manis Paing. Terus? Wage. Nah, pon wage. Wes ya. Wes nih untuk kula lato. Wes, kue janana sing luwih jero maning. Kliwon manis paing pon wage jeme pira. Lho, luwih jero maning, Pak. Daryoto. Dinane ana 7 pasarane ana 5. Dinane 7 Ahad, Kang Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu. Angkane beda-beda tur ora urut. Pasarane ana 5 kliwon manis paing pon wage ki nggo patokan soale kabeh etungan tanah Jawa jote kang dina pasaran. Jenengan arep mangkat golek kerja mlayu ning ngendi jote kang dina pasaran. Jenengan arep gawe umah kapan mundasine jote dina lan pasaran. Bahkan arep jodhokna bocah kapan dinane jote kang dina karo pasaran. Mulane kula matur kaya niki ben wong Jawa minimal ora ilang jawane. Dinane ana 7 Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu 5, Senin 4, Selasa 3, Rebo 7, Kamis 8, Jumat 6, Setu 9 apal 1.000. Ya. Senin 4, Selasa 3, Rebo 7, Kamis 8, Jumat 6, Setune 9, Minggune 5, Ahad pirami. Oleh ngapalna kayak bae. Adma sinepat salu kebo 7 misah 8 nini jeman 6 lunggunang tunga. Kemen cepet apal. Adma sinepat salu kebo 7 misah 8 nini jeman 6 lunggunang tunga. Adma sinepat salu Ahad 5 Senin 4 Selasa 3 kebo 7 misah 8 Rebo 7 Kamis 8 nini jeman 6. Ki pada ngerti nyong yang ngerti apale mung nini jeman 6 tok. Nini jeman 6 lungguh nang tunga jeman 6 setune sanga. Kliwon manis paing pon wage wis urut niki Mbak Tri Agustinus apa iki? Agustina. Mbak Tri Agustina gue urut kliwon bar kliwon manis paing pon wage angkane beda ora urut anger jiro 3 urut tapi ternyata angkane ora urut.
tur mulane nek nang mipiren takoni Mas Ulin nyong arep panen buah ben kira-kira legi apa-apane misale panen jeruk kepriwe kula kepengin ben jeruke manis apa anak amalane anak apa kue dinane kudu ngerti metik buah men legi anak aturane kapan Setu Kliwon minggune manis lah ya apa-apa yang salah dari saya Setu Kliwon minggune mutak kekandane Mas Ulin kapan yang arep panen jeruk kira-kira legi kapan ya Mas Ulin jeruk kapan panene kapan kudu dinane ngerti kapan Mas Ulin ya Setu Kliwon hasilnya engko minggune manis apa kaya gue iya dilakoni temenan Setu Kliwon dipetik minggune kecut kabeh ya. Sing penting ora salah Setu Kliwon minggune Setu Kliwon minggu manis Kliwon manis senene paing Kliwon manis paing pon wage etungane Kliwone 8 manise 5 painge 9 pone 7 wagene 4 lho admasine 4 salu Rebo kebo 7 misa 8 nini jeman 6 lunggunang tunga Ahad 5 Senin 4 Selasa 3 Rebo 7 Kemis 8 jemuan 6 setune sanga Kliwone 8 painge manise 5 painge sanga pone 7 wagene 4 apa bae etungan tanah Jawa patokane dina karo pasaran gaduk bocah tibane apa para Sri Lunggudunya Larapati Jio tekang 7 karo 5 gue arep nencep batu pondasi etungane 4 bumi candi rogo sempoyong Jio tekang dina karo pasaran dasaring dasar mulane kula suwun wong Jawa aja ilang jawane kula ngaji di mana pun tempat ora ado kang perkara blangkon ben wong Jawa ora ilang jawane lho sing jenenge kiai kudu nganggo sorban nganggo jubah Mas Udin nyong kan untuk kiai Jawa ya seorang budaya ya seorang sing seneng karo agama kiai urung pantes kudu sebut kiai ora pantes tur nyong moh dan ndak berani nyandang gelar kiai cukup wong tua niku sing gelare kula mboten wani wong dosane si pirang salah ese akeh dan sebagainya sing penting ayu semangat kula semangat jenengan semangat padat seneng tolabul ilmi muga-muga selamat Allahumma ya robbal lho mulane tetep kula badhe ngaji sing mutlak ngaji monggo undangan para kiai tapi teng mriki kula ngaji ning karo agama ya budaya wong Jawa aja ilang jawane prinsip saya Islam mendalam Arab digarap Jawa digawa Barat diruwat wong Jawa ojo ilang jawane nganti ana lagu Joko Tengkir wadon gampang suwargane asalkan cekelan 3 1 salat fardune apik 2 puasa Ramadane kecekel nomor 3 taat karo wong lanang wa ataat zaujaha Nduk kowe wis gelem dadi bojone mulane kudu taat apa sing dadi mestine nggih suatu ketika ana wong wadon seorang perempuan sing lanang mangkat perang nderek-nderek Kanjeng Nabi sing wadon diweling Bu cara mipiran angger cara nyong sayang angger cara nyong sayang apa ya bebek ayam beb apa mas mantan lenjo umuring bojone sing lenjo apa mas oke nyong arep mangkat perang melu-melu Kanjeng Nabi oke ya gue iya kowe nang omah bae aja pati-pati metu omah nek aku urung bali kaya niku mas iya temenan gue iya wis ya dek nyong tak mangkat perang cucup tangane iya mangkat wong wadon nyucup tangane wong lanang pada pengambung Hajar Aswad luar apa maning bojone ireng aswad temenanan lah
Mangkat sing lanang ibune wong diweling nang omah bae. Apa kalimate? Dek, aja pati-pati metu omah nek aku urung bali. Apapun sing terjadi diuji karo Gusti Allah. Sing lanang mangkat maring perang, anak utusan kang keluarga ibu atuh kana parane mangkat tuk. Iu anapa nang lawang ngomongan undindong ora kena metu. Akhirnya buka lawang, kurang buka tok ning ora metu, ora wani ngelangkah metu lawang. Buka lawangnya wong pada wong watune ya wani buka lawang. Yuk anapa ya bekayu pada bekayu anapa ya kaya kie kenyong diweling karo ibune jenengan meriang tulung maring anak titiliki ibune lagi meriang. Oke, anak sing bekti karo wong tua iya, tapi wis ketekan disit kecekel disit wong lanang lagi lunga sing wadon tetep matur pangapurane ya yu wong nyong diweling karo mama senyong kon aja pati-pati mangkat ngumah metu ngumah nek bojoku urung bali. Tapi kan ibumu enggih ka ibune kula sayang kali ibune kula tapi wong welinge bojone kula kaya niku oh kaya kuwe iya akhire bali sing dadi duta kongkonan barang kaya niku let pirang minggu ngaring ana maning yuk ibune mulai kritis. Tetep wong sing lanang urung bali ya moni aduh wong genah bojone kula urung bali mangga diaturaken kali ibune kula salam nggih kula tekdo anak kang kene tek titipi panganan mburat titipi panganan nggo ibune kula nggo sing jaga ngana nyong ora bisa maring anak tetep ana pengorbanan ngetokna panganan ngetokna duit nggo sangu ibune walaupun ora bisa teka tapi mergane ora teka kudu merga apa eling karo welinge wong lanang eling karo welinge seorang suami kan orang melanggar syariat welinge kecuali melanggar syariat dek wis nganape maring golek apa golek ngapa mis wong wadon wajib taat suami dalam tanda kurung asalkan perintah itu tidak melanggar syariat nek melanggar baru tidak wajib dek nyong kencot nganah nyolong pitike tanggane dibakar mengko lah baru ora kena wong nyolong. Tapi kan perintah memang apik menjaga kehormatan istri di dalam rumah tangga. Wong sing lanang lagi lunga, sing wadon ya aja lunga-lunga nek sing lanang urung bali orang mendapat keridane wong lanang kan begitu. Orang langgar syarat memang sing lanang arep menjaga sing wadon. Tapi wong nyatane Allah lagi nguji apa yang terjadi. Ibune mriyang kritis. Aduh wong genah masa kula urung bali yus ngana kita gawani makanan bora duit bora wis ngana nggo titip salam nggo ibune kula muga-muga ndang waras jane yang pengen tilik wong genah kula welinge masa kula kaya niku akhire bali tetap dalam keadaan ora bisa nggawa anak wadon tersebut. Ketiga kalinya diparani ibune wis ninggal. Mangkat maring omah yuk apa sampean tegel karo biyunge dhewek lha nang apa ibune sampean wis seda mbok menawang anak tilik nggo terakhir kalinya apa jawabannya tetap hal yang sama aduh wong masih kula urung bali kula abot kali welinge bojone kula Tadi ora bisa maringana, ora bisa salam mawon go keluarga, kula tak ndongakang kene muga-muga ibune kula swarga panggonane kaya kuwe sampean tegel bukane tegel yung kena welinge lanange kula kaya niku, welinge bojone kula kaya niku. Akhire bali karo mutung grutu marah-marah ngambek-ngambek mencak-mencak sowan maring rampung barang let suwe sowan karo Kanjeng Nabi sing dadi utusan niku. Jeng Nabi kebangetan. Nah nang apa kebangetan kepriwe? Kae bojone si A nganti menalikane arep meriang nganti kritis nganti mati, ibune mati, anak wadon ora gelem tilik wong tua bebar blas. Temenan kebangetan. Lah nu kepriwe critane? Kaya ke Kanjeng Nabi, jere sing lanang mangkat perang iki kabau diceritakna. Jere arep ora bakal metu manek sing lanang urung bali. Oh kaya gue. Berarti kan wong uten kebangetan ngantek ibune mati ora gelem tilik. Malah Kanjeng Nabi, bukane Kanjeng Nabi mbelane sing dadi kongkonane, malah Kanjeng Nabi ngendika wong wadon kae bojone si A
ahli suwarga, ibune termasuk juga ahli suwarga. Kenapa? Karena ibune si istri tersebut wis wani berhasil didik anak wadon perkara unggah-ungguh ilmu agama taat karo suami. Anggepe kongkonane Kanjeng Nabi duka maring sing wadon mau, tapi ternyata Kanjeng Nabi mboten. Wong wadon kae wong wadon widadari swarga, ibune sing seda kae ya ahli swarga, mergane berhasil didik anak wadone taat karo wong tua, ya bekti karo wong tua, ya taat karo suami, golek ridane wong lanang. Wong nyatane suami urung balik menjaga kehormatan seorang istri di dalam rumah tangganya. Alhamdulillah. Berarti wong wadon taat karo wong lanang ganjarane suwarga. Alhamdulillah. Mbah Yai kae nek ngaji wong wadon kok teng swarga, Bu. Besok wong wadon ahli swarga nang swarga kuwe ayune 70.000 tikel matikel ayune ngungkuli widadari. Siki nang mipiran ireng kaya totok menyan ora apa-apa. Irenge kaya kupluk ora apa-apa. Tapi besok jenengan mlebu swarga ayune pira 70.000 tikel matikel ayune ibune ngungkuli ayune widadari. Kula jenengan pada kepengin mlebu swarga tapi kabar gembira napa? Kabar gembira wong wadon sing ahli swarga ayune 70.000 ngungkuli ayune widadari. Ibune dingendikani karo bapak, Bu, aku nang mipiran ora bisa ngaweh kowe gelang, kalung, apa mening? Cincin. Aku ora bisa gawe kowe mulia kaya wong wadon liyane, Bu. Mangan be kangelan, aku ora bisa awake warna-warna. Wong mangan be kudu ndadak bruwun, bayem nang paceran. Aku ora bisa awake kowe apa-apa, wong genenyong dasare wong ora duwe, Bu. Tapi kok kayong sampean nrimakna, mestine besok kowe nang swarga, Bu, pikantuk ridane wong lanang. Apa jawabane ibune? Pak, walaupun nyong nang dunya ora paringi gelang kalung kaya ngapa, aku ora butuh ayu, Pak. Butuhku aku duwe sampeyan. Anak-anak gede ya warung-warung ya ninggal nyong karo sampeyan. Anake hebat-hebat kaya ngapa ya anane pada lunga dewek padang manggoni umah dewek. Aku wis ora butuh ayu, Pak. Wis ora butuh ayu maning. Butuhku aku duwe sampeyan wong loro nang umah. Butuh aku duwe sampeyan duwe bojo. Rasane wis marem banget, mulane marem-mareme urip nek wis duwe. Dirongoknake kakine ngomong. Marem-mareme wong urip nek wis kelakon duwe bojo. Ibune sing ngendika lho. Bapake kan ngendika, Bu, aku wong ora duwe, ora bisa awe kowe kaya batir-batir kancane, Bu. Tapi kok tangga-tangga pada tuku gelang, aku ora bisa awe gelang, ora bisa awe apa-apa. Tapi kok sampean nrimakna, mesti sampean besok mlebu swarga. Tenang bae, Bu. Besok kowe nang swarga ayune 70.000 tikel matikel ngungkuli ayune widadari. Ibune matur napa? Pak, wis ora butuh ayu, ora butuh warna-warna, Pak. Wis ora butuh apa. Butuh anak gede-gede ya barang gede-gede ya pada lunga dewek. Butuh aku duwe sampean. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Sampean wong lanang nglindungi aku, didik aku wis bombong, Pak. Seperti itu jawabannya. Ternyata wong sing ahli swarga kabeh pada kepengen swarga, tapi ana patang golongan wong sing dirindukan oleh swargane Gusti. Apa bae? Al-jannatu mustaqatun li arba'ati nafarin.
Suwarga sing ambane ngungkul ambane bumi langit, suwarga sing megahe kaya kae, suwarga langka barang elek, suwarga langka barang Allah, suwarga langka barang mampu kabeh, apik-apik kabeh. Besok nang suwarga Nini Maryati, Nini Wartiem, Nini Jumira sing siki nang kene kok umure 70 tahun, besok nang suwarga umure Malik 17 tahun. Nang suwarga ora ana barang elek, nang suwarga ora ana barang tua, nang suwarga ora ana barang mambu, nang suwarga ora ana barang bosen, kabeh nang kana seneng gembira ceria kabeh wong manggone nang warga. Alhamdulillah. Al jannatu swarga mustaqatun merindukan ila arba'ati nafarin, surga sing ambane kaya kaya megah kaya kaya apa-apa anak, ternyata rindu masyarakat mipiran sing ngelenggai atau salah satu diantaranya dari 4 golongan. Apa baik? Al-awwalu hafizil lisan. Nomor 1, orang yang dirindukan suargane Allah adalah orang yang mampu menjaga lesane, jaga omongane. Wong kue arep ganjaran ya kang omongane, zikir lambene obah, sholawatan lambene obah, ilate obah, adzan lambene ilate obah, maca Quran lambene ilate obah. Kepengin pinter perkara dunya dadi dalang kaya Pak Daryoto nang kepayang anak-anak mipiran, ya kudu ana sing dadi dalang. Pengen dadi dalang mangkat maring Cilacap, tak didike mangsa ora. Cak ayo ke Mas. Kaya drona kepriwe. Ora, Quran anak guru, orang anak murid, anane belajar bareng-bareng. Dengan lesannya, mulane napa wengi-wengi daripada mabok-mabok, daripada drag-dragan motoran orang genah, mangkat maring pendopo mriku Pak Daryoto teng Karangrena. Kita latihan gemelan pendopo wisana, gamelan wisana gari asal gelem latihan. Adzan karo lesan. Hayya 'alas shalah. Lesane obah, ilate obah. Lah tadi maca Quran, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lesane obah. Bismillahirrahmanirrahim. Lesane obah. Wau sholawatan. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Lesane obat, dengan lesan kita uli ganjaran. Atau pinter perkara dunia, perkara Purbalingga kudu ana dalang sing muda-muda. Latihan karo lesane belajar suluk, jago kluruk rame kabiar si lowo kalong sambil luru pandelikan jerika wenangan semune bang wetan sulakipun mertandani yen wis bangun enjing rembulan wis gumlewang sakilening gunung-gunung ing pratesan wiwit obah sambil nyambut karyaning negeri apa Bu? Niku suara Werkudara, suara Baladewa. Mangga lesane tinggo lantaran barang sing apik-apik. Coba lesan. Bahkan nganti mangkana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Kuncine swarga miftahul jannah, ngomong ngucap la ilaha illallah.
Bahkan nganti ana wong kafir 70 tahun rampung kafire kecap kepancak karo Allah lantaran la ilaha illallah. Sing 70 tahun kafir ilang dosane karena kecekel arep mati la ilaha illallah, dakhalal jannah, mlebu swarga. Tapi wong apik kaya ngapa, sugih pinter kaya ngapa, arep mati ora kecekel la ilaha illallah ya bablas. Contohnya siapa? Fir'aun. Fir'aun sugih, Fir'aun sekti, Fir'aun ibad, Fir'aun apa-apa duwe, Fir'aun ora tau meriang. Mulane teng kitab Al-Jami' li Ahkamil Quran lil Imam Qurtubi disebutkan Pak Daryoto yang namanya Fir'aun itu selama hidupnya ora tahu meriang, ora tahu puyeng, ora tahu kerokan, ora tahu tuku bodrek, ora tahu pileg, ora tahu masuk angin. Coba jangankan sing jantung, liver, stroke dan sebagainya, wong sing sepele kayak kula dina-dina nglakoni ibune yang lakoni, sing puyeng, sing migrain, sing boyokan encok boyok, sing lara weteng, sing sebagainya, melilit dan sebagainya, ya Allah nglakoni. Fir'aun babar blas, mriyang ora tahu, bengkek ora tahu, boyokan encok ya ora tahu, mumet pileg umbelen ya ora tahu. Fir'aun dadi nek nang mipiran ana wong selama hidupnya ora tau mriyang, ora tau pusing, ora tau mumet, ora tau mumbelen, ora tau watuk, ngati-ati bisa jadi putune Fir'aun niku nek jenengan ngerti Fir'aun niku ketika nguber-nguber Nabi Musa alaihi salam niki teng Sahih Bukhari. Fir'aun niku teng napa? Teng Laut Merah. Nabi Musa nyekel tongkat kersane Allah biiznillah del langsung meledak dadi dalan, banyune sikar dadi loro, sing tengah-tengah nggo mlaku. Nabi Musa merampung arep rampung 3/4 dalan, Nabi si Fir'aun arep nguber, wis pikir-pikir kenapa ki ora dadi ki mujizat dari Allah. Jane Fir'aun itu sudah mengakui tapi gengsi, ngakui kalamun Musa nabi ini Allah, Rasulullah Allah, tapi gengsi. Wong Musa sing nyong sing gedekna, barang Musa gede nyong kon melu Musa, gengsi Fir'aun. Janis mulai sadar, Fir'aun sudah mulai sadar, mukjizat ditampakkan, mukjizat ditampilkan, anak tongkat dadi ula. Pengen ngerti carane tongkat dadi ula? Tongkat dadi tol ngutuk ula. Carane tongkat dadi ula, tongkat dadi tol ngutuk ula. Nabi Musa dleg dengan penyihir semuanya diduk nang Fir'aun. Nabi Musa lempar tongkat langsung gede dadi ula. Jane Fir'aun sudah mulai merasakan itu mukjizat dari Allah, tapi gengsi. Arep ngakoni Musa nabi ini Allah, gengsi. Wong Fir'aun sing gedhekna Nabi Musa mangan-mangan ya nang negarane Fir'aun, nang kratone Fir'aun, barang gede kon Fir'aun melu Musa, gengsi. Inilah gara-gara gengsi. Ya pada bae Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Lahab jane rindu dengan Qur'ane Nabi Muhammad, tapi kadung gengsi. Masa nyong melu ponakan, gengsi. Nah gara-gara gengsi kiye wong dadi bisa jadi ora selamat gara-gara nuruti gengsi. Abu Jahal, Abu Lahab jane rindu dengan suara Nabi Muhammad. Mulane nang kisah Nabi Muhammad lagi maca Quran, mulane nang mburi Umar Jahal karo Lahab, Abu Lahab Abu Jahal niku kaya nguping. Jane rindu bacaan Qur'ane Nabi Muhammad. Mulane aja nganti ketahuan. Sing kene mundur ngene, sing kana mundur ngene, perlu ning ngrungokna suara Nabi Muhammad. Akhirnya pada mundure bokong ketemu bokong, kaget. Abu Jahal Abu Lahab pada petrukan, pada kaget. Ya pada orang ngakune kalau lagi rindu suara Nabi Muhammad bacaan Quran. Gara-gara gengsi. Jane Abu Jahal Abu Lahab ya wis mulai percaya tapi gengsi. Masa iya nyong melu ponakane dewek. Kayak kan bocah wingi sore masih nyong melu sapa Muhammad. Abu Jahal Abu Lahab gengsi. Pada karo Fir'aun jane sudah mengakui kalamun Musa adalah Nabi Rasul Allah, tapi gara-gara gengsi ketika mapan nang Laut Merah, Nabi Musa gebuk laut deg dadi meledak segarane nggo mlaku Nabi Musa.
Fir'aun numpak jaran. Tiling-eling, Fir'aun numpak jaran. Mandeg, mandeg. Ora dadi ora beres, ora dadi ora beres. Cuma Jibril pinter. Kan ana wong ngomong malaikat ora bisa mikir, oke, tapi Jibril sing dadi lantaran nampa wahyu diaturaken kali para nabi. Jibril niku pinter. Napa? Jibril niku pinter niki walaupun ana pendapat malaikat ora bisa mikir karena sami nawaton apa kersane Allah gue sing dilakoni. Tapi juga suatu cerita tentang Sahih Bukhari, napa? Jibril niku rada pinter. Napa? Fir'aun numpak jaran lanang mandek nang pinggir segara. Jibril membaru pada dadi menungsa biasa numpak jaran wadon. Mulane wong perang nek bisa janggawa jaran lanang, soalnya mbok dijebak nang mungsuhe numpak jaran wadon, akhirnya jarane ora fokus karo musuhe tapi fokusnya karo jaran wadon. Ya kayak ceritane siapa? Haryo Penangsang iki, Pak. Kayak ceritane Haryo Penangsang. Kuwi kan gara-gara jaran lanang kapedhuk jaran wadon. Kene nek lagi sibuk fokus perang malah jarane fokus karo jaran wadon. Coba, loh, akhirnya seperti itu. Fir'aun numpak jaran lanang, malaikat Jibril numpak jaran wadon. Kene wis narik ajam layu jaran mandeg deg. Tapi wong jaran, weru jaran wadon, ora katokan barang. Lihat jaran apa katokan? Mulane hebat. Jaran itu luar biasa, hewan yang istimewa. Kenapa? Nganggo kacamata, nganggo sabuk, nganggo sepatu, katok endi. Niku jaran. Loh, coba akhirnya apa? Fir'aun numpak jaran lanang ditarik ke kaya ngapa? Aja melayu. Tapi wong jaran, baru jaran wadon kaya dimbigara, kaya mbegut-mbegutah, kaya bedal-bedala. Akhirnya jaran lanang nyemplung maring segara mati. Fir'aun jane sudah mengakui arep mati kelelep nang banyu segara, wis arep ngucap syahadat, arep nyakseni Musa nabi Rasulullah Allah, tapi nang malaikat Jibril gawakna lemah, jejelna lambene Fir'aun, jejelna cangkeme Fir'aun. Akhirnya Fir'aun sing moner syahadat ora sida, wong lambene dijejeli karo lemah karo malaikat Jibril. Akhirnya lisane ora bisa ngucap syahadat, mati selamanya dengan neraka selamanya. Coba, surga gara-gara lesan, neraka juga gara-gara lesan. Gina nggih? Kita belajar di Purbalingga dengan lesan kita mulia syaratnya dengan ilmune. Kayak kaki dalang niki Pak Daryoto mencetak dalang-dalang di mimpiran sarang-sarang niku bale desane wis apik, paringi gamelan Pak Lurah sampun dereng. Oh dereng, tuku kena Pak. Karo atum. Nih karo atum, tumbasaken Pak Lurah. ADD tinggal tuku gamelan kepentingan masyarakat. Ya ana sosial, ana religi, ya ana seni budaya. Dadi ana kegiatan kok desane anget nggih. Tahlilan biasa religi, tahlilan sholawatan berjanjian anget religi, tapi jangan lupa kita juga budaya aja kelalen. Pas kasih Pak Lurah bersama Mas Armi Piran, ibu-ibu kok digilir, kok dinane rebo apa, kok kemis, bocah-bocah malam minggu misalnya kayak niku, mengko seselapan pentas. Seselapan pentas gendingan gamelan bege-began bura ya, seneng banget dadi desane anget. Desane napa? Anget. Monggo belajar wayang. Yo protos ino yo kaca sino yo cakal bilowo yo putut pucuk kiri. Wah. Anak-anak bisa mburi. Ya sholawatan bisa, yang Quran ya diwaca apik, ya wayangan bisa. Ono butuh gedene sajigar jagat sopo lah dalah. Oh, takon nglawan aku Raden. Yo aku bodot guntur geni. Lah satu, wong sing dirindukan surgane Allah napa Mbak? Hafizil lisan, wong sing mampu menjaga lisane. Wasani ta'allil Quran. Golongan nomor 2, wong sing dirindukan surgane Allah, wong sing pada senang maca Al-Quran. Alhamdulillah. Sing nomor 3, mutimul jian,
mut'im suka memberi, ji'an jamake jaiun wong sing pada kencoten ngelih wetenge, kencot wetenge kelaparan. Berarti kun pada belajar al yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas lebih utama daripada tangan di. Bukan kita menghina sing penerima mboten, tapi ayo nang mipiran dadi wong sing mental memberi, bukan mental peminta-minta. Sing nomor 4 shaimur Ramadan, poso ing dalem bulan Ramadan. Alhamdulillah. Wong wadon gampang swargane apa mbak? Siji salat fardune apik, loro puasa Ramadane bagus, nomor 3 taat karo wong lanang. Bawaan perempuan adalah cerewet. Karakter asli perempuan adalah cerewet. Nek wong lanang kalem. Ayo nyong. Kalem ya, lesa bapak-bapak lho, karena kita wong lanang turunane bapak Adam. Adam lafale mingkem Adam. Mulane bapak-bapak nglesak kalem Adam, nglesak kalem meneng apa maning lambene kesembeludut kalem. Nek ibu-ibu Hawa, manga Hawa. Terus anak wong lanang Mas Ulin nyong arep curhat dong om. Ya ngerekain kan mah, curhat dong mah. Ya apa mas? Mas Ulin kula bojo wis ana 2 tahun. Iya. Terus bojoku nalikane masih PDKT oke lah ngelesak ditutuk be ora muni. Ya saking apa kaleme. Sikim bareng tek bojo ngaras setahun punjul Masulin, masya Allah cerewet deh ngungkuli 17 desa banget ting cerewet dela-dela ngomel apa-apa salah kaya nang mripate wong wadon wong lanang ora tahu bener. Kula matur mas jenengan surat perkara bojo dening maring nyong sing ngurung rasakna rasane duwe. Oke. Karena nyong urung duwe pengalaman tek bukak ilmune, bukakna kitab. Ja'a rajulun ila Umar ibnul Khattab. Kalamun ana wong lanang gemien marani Sayyidina Umar bin Khattab. Wong lanang kuwe sapa namanya ternyata Abu Dzar Al-Ghifari. Abu Dzar piyayine gede dhuwur. Mantan preman, alise gathuk wibawa, pinter gelut angel kon kalah, perang angel kon mundur. Abu Dzar Al-Ghifari. Terus tapi Abu Dzar Al-Ghifari wonge sugih, pinter, cerdas, gede dhuwur, tur alim, tapi kelemahane anak. Apa kelemahannya adalah STI, suami takut istri. Ngudarasa ya Allah niki Abu Dzar, ya Allah nyong jane duwe salah apa, nyong sugih pinter konglomerat, pinter gelut digdaya panglimane Kanjeng Nabi. Tapi ya Allah duwe bojo kok banget ing cerewete, titeni mangsa ora tak tuker tambah. Jadi ternyata bojone arep ditukar tambah, diijolna pitik 10.000 telu. Tapi sedurung sing wadon ditukar tambah oleh Abu Dzar kelingan Pak Lurah. Kelingan apa? Kelingan ana sosok wong lanang sing ngungkuli digdayane Abu Dzar yang namanya Sayyidina Umar. Nyong tak sowan, nyong tak curhat, nyong tak njaluk jalan keluar, tak njaluk solusi maring Sayyidina Umar, karena Sayyidina Umar galak, hebat, wibawa, jeduk luar biasa. Mulane Sayyidina Umar pasti tahu carane nekuk,
carane bungkem, carane naklukna bojo cerewet. Temenan Pak Lurah Pak Daryoto. Abu Dar melaku sore-sore, cara-caranya ya arep ngendong, arep jaluk dalan, arep jaluk solusi kepada Sayyidina Umar bagaimana cara naklukna bojo cerewet. Ternyata Abu Dar sampai rumah Sayyidina Umar meh arep ndodok lawang Pak Lurah ora sida. Kenapa? Jebule nang jero omah ya pada bae ana wong lanang lagi digentak nang sing wadon. Sapa gue? Ternyata Sayyidina Umar kue lagi diomahi nang bojone namine Bunyai Atiqah. Garwane Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nek khutbah Jumat niku cekelane pedang. Sayyidina Ali cukup tongkat ittaqullah penak dirungokna. Sayyidina Utsman cekelane tombak ittaqullah penak dirungokna. Tapi Sayyidina Umar ora terima tongkat, ora terima tombak, cekelane pedang. Ittaqullah. Semejit kayak kabeh. Ora keberengantuk saking galake Sayyidina Umar. Tapi Sayyidina Umar sing kondang didaya-kayakai hebat gelut angel kon kalah perang angel kon mundur. Sayyidina Umar jebule nang omah digentak nang sing wadon kaya kiye. Sayyidina Umar diomahe nang sing wadon tok Sayyidina Umar ndingkluk. Padahal nek khutbah taqullah diomahe nang sing wadon ndingkluk. Maca Quran ora bisa alus. Maca Quran ora bisa alus saking galak kerenge Sayyidina Umar domain nang sing wadon ndingkluk. Liyane nyekel pedang digawa mau cukup dijinjing dicangking diapa Sayyidina Umar dilarak saking abote pedange Sayyidina Umar begitu omah diomahe nang sing wadon ndingkluk. Sayyidina Umar domain nang sing wadon ndingkluk. Sekecap tidak mampu berkata apa-apa padahal kondang panglimane Kanjeng Nabi. Dan barokah Sayyidina Umar Rasulullah bisa dakwah dengan terang-terangan gara-gara Sayyidina Umar. Mau kan sembunyi-sembunyi aja ngerti kewenangan wong kafir. Begitu Sayyidina Umar masuk Islam langsung dengan gagah ndek sing bojone kepengin dadi randa maju tugel gulune sing lanang mangsora ngalang-alangi dakwah Kanjeng Nabi. Sayyidina Umar dengan gagah memproklamirkan melu Kanjeng Nabi, membantu sepenuhnya jiwa raga untuk Kanjeng Nabi dan bisa dakwah terang-terangan goro-goro anane Sayyidina Umar. Tapi domain nang sing wadon ndingkluk. Akhirnya Abu Dar lemes dedes, aduh reka-rekane arep njaluk solusi malah pada bebeti karo sing wadon. Kan maunya Abu Dar njaluk solusi, tapi ternyata barang ketulung Mas Sayyidina Umar ya lagi domai nang sing wadon ya ndingkluk begitu saja. Orang ngomong ora baro apa ndingkluk domai tok sing wadon pidato tok sing lanang ndingkluk iya ngomong ya salah meneng bae ya salah. Wong lanang jari Sayyidina Umar kayong rampung ya. Rampung domai keton sepi sih nang jero omah Abu Dar mulai wani ndodok lawang. Soalnya wis rampung nang jero amleng sepi nyenyet dodok lawange dok liri-liri wong nembe domai sing wadon. Liri dok assalamualaikum ya Umar. Waalaikumsalam. Ternyata seko bergalak Sayyidina Umar padahal nembe domai nang sing wadon. Akhirnya barang kaya niku mlebu omah dok sapa kula Abu Dar ya Umar. Oh Abu Dar oh tak kira sapa mangga masuk pinarak mangga monggo lenggah anak apa Abu Dar kayong rata taune kayong sore-sore maring ngene anak apa Abu Dar ngendika ora sida dan nang apa pada babete karo sing wadon. Barang kaya niku Abu Dar bertanya, wahai Umar, jenengan adalah Amirul Mukminin, jenengan adalah khalifah terbaik Kanjeng Nabi, jenengan adalah hibat panglimane Kanjeng Nabi, tapi kenangapan jenengan tomae nang sing wadon meneng bae, tomae nang bojone ndingkluk bae. Apa jawaban Sayyidina Umar Mas? Kita nganggo perhatian para calon suami. Sayyidina Umar ngendika, Abu Dar, aku wong lanang mbales wong wadon saking gampangnya kecil
banget gampang. Aja maning wong wadon bojoku 1000 wong tantang gelut nyong ora mundur. Gagahe Sayyidina Umar. Apa jawabannya? Aku domana sing wadon udu merga aku wedi ora, tapi merga aku mudeng aku paham. Wong lanang kerja keton kerjane, wong lanang kesel keton kesele, tapi wong wadon nang ngumah ora kerja, tapi nek kesel-keselan karo wong lanang lebih kesel dadi wong wadon nang ngumah. Jam 3 wis rikat-rikat ngukudi kumban, jam 4 mangkat ngarepe subuh ya subuhan rampung gari rajang-rajang berambang bawang lombok ya anak apa perlu nih masak rampung masak karo ngenteni wedange panas banyune panas nggo bapak mengko sarapan medang-medang ibune nyerikat-rikat nyapu-nyapu natani bantal guling dan sebagainya. Saking kesele wong wadon kerjane ora keton, tapi nek kon kesel-keselan lebih kesel wong wadon nggih Bu. Wong wadon kesel telung perkara, kesel awake, kesel pikire, kesel atine. Wong wadon nek wong lanang kesel kerja kesel, tapi ngilangine gampang karo ngopi, karo dudut pah-poh seruput pah-poh karo siiran uripe ayem poh rumangsa aman. Tenenge rasa tanda yen iman, sabar narima najan pas-pasan, kabeh tinakdir saking pangeran, kabeh tinak saking pangeran. Karo ngopi karo udut ilang buneke ilang puyenge tapi ibu awan esuk sore wong esuk maning kesele ora rampung masalah tumpuk tundung pikirane kesel ati pikiran tumpuk tundung ketika lagi ngomai sing lanang itu bukan geting sengit ora pak, tapi itu sedang membuang sampah kehidupannya. Lah ketika wong wadon lagi ngomel karo bapak itu bukan sengit geting ijik-ijik marah-marah ora masalah, itu sedang membuang sampah kehidupannya, lagi buang sampah. Mulane wong lanang kudu siap dadi tempat sampah. Gina bang ibu nggih, mulane wong wadon niku masyaallah gampang suwargane asale apa? Siji salate apik, puasane apik, karo wong lanang sing taat, sing bekti, sing mituhu. Wong lanang ridha, wong wadon swarga, masuk surga lewat pintu mana saja. Amin Allahumma ya Rabbal. Ndonga iki donga saking waline Allah Mbah Dalhar Gunung Pring Watu Congol Magelang waline Gusti. Sing mantep sing kompak karena doa silahul mukmin, doa adalah senjatanya orang yang beriman. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubet bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat-ubet muga-muga diparingi selamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil. Anane rezeki ndonga karo usaha, anane penyakit gara-gara loro, siji omonge dewek, loro prilakune dewek. Sing kadangkala dilanggar nang wong modern, wong zaman kuna, mbak terutama mbak-mbak, wong zaman kuna
Kowe ngilari ngerok uris, ngerok alis, nek urung bojo. Hari ini orang memperhatikan itu. Wong wadon dadi model dengan bangganya set krak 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 krak. Wong lanang ora kalah krok, ben ngapa bicare ben weru tuyul. Wong wadon lu aja maning-maning, aja apa? Maning ngeroki uris. Karena kan pengantin ngederong ibu nggih, mriki kerok ngudu gambar gari ya, dikerok kenane dikerok dialise ditong-ditongke kena kayak apik bang kayak kelabang kayak apik banget. Kue nek cara ilmu Jawa kue marai dadi ilang wibawane, ngerok alis ngerok uris nek urung bojo. Kue ngilangi sebel puyeng, tapi kue nek wis ngarepi bojo lagi bojo lara. Besok nek kowe bojo nek urung duwe anak aja pisan-pisan ngemek bayi mati. Eling-eling nek urung bojo wis bojo kemudian urung duwe anak lagi proses gawe anak lagi proses apa ya urung hamil mungkin urung duwe anak atau lagi proses kepengin duwe anak program hamil. Tulung aja pisan-pisan ngemek wani-wani ngemek bayi mati. Percaya orang percaya wong nyatane wis akeh buktine. Jaman arep pengin duwe anak tapi ndelala kepepet akhire gendong bayi mati digawa kang puskesmas maring umait atau priwe carane lah ngemek bayi mati bayi seda niku nun sewu sing ngarani bayi mati niku rohnya selalu ada bahkan nemplek nang gegere sing gendong kue mau ngelepas kiye bayi sing mati kue sing nang gugur nang dibadati abot. Kulo nate ningali seperti itu bayekane padahal ora kena apa-apa tapi dicekel biru gara-gara terus ngemek bayi mati terus gendong bayi mati. Mulane nek urung duwe anak aja wani-wani ngemek bayi mati. Paham Nduk? Aja ngerok uris, aja ngerok alis, nek urung ngarepi bojo. Termasuk saya. Kayak maksudnya ngudisit. Termasuk saya. Kulo sering kali diparingi ilmu oleh guru-guru kulo, tapi welinge kiye tek wae ilmune, tapi aja diwehna sapa-sapa nek kowe urung bojo. Pripun simbah mergane kowe kuwe urung duwe pasangane urung ana sing kuat ngrenggak nek kowe lagi lemah. Karena kulo matur dari awal wong wadon kuwe ora mung ayu-ayuan tok, wong lanang ora mung gagah-gagahan tok. Ayu kena digawe sampean sing irenge kaya ban pit modali 10 juta. Ayu tenang bae asal dimodali bali kang salon ayune luar biasa. Tapi ayu nek patokane bebojoan kurang golet ayu tok. Ayu kena digawe Bu, ayu kena dibikin bisa. Tapi nek kur modale ayu tok apa iya selama umure bebojoan mung arep mangan ayu wong margiar kepriwe. Wareg banget kayak segandrung. Margi. Jere kalimatnya ada uang abangku sayang nggak ada uang cemplung blumbang. Margi banget mbok kayak gue. Wong wadon sebenarnya ya gelem sugiye ya nerima apa sing dadi takdire. Niku wong wadon wong lanang saling membantu melengkapi. Termasuk saya utuh perkara miki gendong bayi mati, utuh perkara niki alise dikerokian apa utuh perkara kaya niku kowe aja pisan-pisan awe ijazah kiye nek kowe urung bojo. Terutama nek gawe apa ya ijazah gawe
tameng, tumbal dan sebagainya, karena kue kudu salamane lantaran penghulu, mulane aja pisan-pisan juga dieling-eling wong nek urung bojo aja pisan-pisan bojok-bojokna wong. Dieling-eling wong nek urung bojo aja pisan-pisan bojok-bojokna wong. Wong urung bojo bojok-bojokna wong. Niku. Tapi kan anak kalimat masulin apa kalimatnya? Wong nek kepengin dunggana derajate yang ngunggana derajate wong liya, betul. Terus wong nek kepengin dunggana derajate kudu bisa kudu gelem ngunggana derajate wong liya. Sarane apa? Bojokna wong. Ana wong ngarep bojo modale ora duwe. Ngene pengen apa? Mahar entek tukokna mahar. Tapi aja dibojok-bojokna. Aja di apa? Aja dibojok-bojokna. Kuwe wani nengkokna pekah nggih Bu nggih? Pekah utawane nukokna mahar itu boleh dilakukan bagi wong sing wis mbojo. Insyaallah ketika wis mbojo mandan kolep rezekine tapi sampean gelem ngentasna wong liya, gelem ngunggana derajate wong liya lantaran bojokna wong, insyaallah jeneng dunggana derajate karo Gusti Allah. Lah nek sing bujang kepriyé masulin? Nek sing si bujang kaya nyong rika pada aja pisan-pisan bojokna wong. Tapi nyong pengen ngunggana derajate wong, carane sampean nyunati bocah, nyunati anak yatim piatu, berarti ngunggahna derajate bocah sing mone bocah sikis dadi mulai remaja gedene dewasa ngunggahna derajate bocah. Sampean perhatikan wong nek seneng nyunati bocah gawe acara sunatan masal rezekine angel kon entong ana rezekine kang dalan ndi bae, mergane seneng ngunggahna derajate wong liya, seneng ngunggahna derajatnya orang lain, insyaallah derajatnya diangkat langsung oleh Gusti Allah. Amin Allahumma ya robbal. Mulane ndonga muga-muga sing peteng enggal padang, sing mriyang enggale waras sehat selamat kaya maune, sing ngisi jomblo enggal pikantuk jodoh sing dunya akhirat. Amin Allahumma. Al-Fatihah.